Selamat malam mantan kekasihku. Jebulane bimbian iki berbokane terus anake genti. Ya ora ngono kuwi. Diceritakan dulu, diluruskan dulu mantan kekasihku biar orang-orang tahu. Mbok yo eling to, sing tak pek bojoke apamu. Yo Mbak Yumu IP to berarti ini. Ora ngono kuwi, Mbak. Sing tak pek bojoke apa coba ngono. Sing perkara kos-kosan tak bayari kae rasa mbok omong-omongke. Amben kursi-kursi. Maksudnya? Biyen saiki yo. Ora ngono Ding Pak De. Amben-amben kursi-kursi. Ndek biyen yo ning amben yo ning kursi ngono Mas De. Wis ora usah mbok kandhake. Perkara ngono, aku isin aku. Yang penting sudah saudara ya sekarang ya. Ini enek penake kok dulur ngene iki, Pak. Penake? Lah nek dolan ngene para tuwa iso ngintik rene. Iya. Kan jajaran. Lho, nunggu dhewe ta wae. Gantenge aku lho. Cah ngene seneng aku tak tolak kok. Nah cah loro ku yo jauh lho. Alah. Lah cah koyo ngene tak tolak kok, Pak. Cah kono ku jauh, bojoku lho semene. Tenan kok, Pak. Aku wong kleru. Klerune apa? Lho, ditolak cah semene tak tolak. Iya. Bojoku semene bobote 107. Nek mlaku glendoh. Ditunggu di buane lho. Ditunggu di buane. Ora wedi. Lah kene. Wong sing senengi kono asline aku ki ora kok. Kok kabeh seneng awakmu iki piye ngono lho? Alah wis to ora ngono kuwi. Sing biyen-biyen saiki. Lah rak tenan to. Ngapunten nggih, Jeng. Gareng, Li, Mbok Dimu, Mbok Di menawa. Hana Loka. Nggih. Pasangan itu adalah anugerah dari Tuhan. Jadi Gusti sing Maha Kuwasa. Ketika kita nanti sudah tua, hanya pasangan lah yang mengerti pada kita. Yo nek ra pegatan. Pasangan adalah segalanya. Yo ora mungkin wong sok-sok. Nek wis do tuwa, yo mung pasangan kuwi sing ngerti seratine. Ora, anak pirang-pirang neng omah karek wong loro. Ya pasangan kuwi sing ngancani sehidup semati. Mula aja nyepelekne pasangan. Kowe ngejebne anak wis do repot dhewe kabeh. Ya ta wis di keluarga mikir keluargane. Mula sak penting pasangan. Mula pasangan kuwi aja mung siji ditambahi. Wah. Yang jajal karo iki dulu. Jajal sama sama karo Mbok De. ibu tiriku ini loh. Nah, direview sih. Available buat semuanya. Masya Allah. Lagi. Aku gur bayangno bocah iki. Bayangke piye? Nek salat wis sarungan po nganggo rukoh. Aku ta. Ya nganggo rukoh aku ki wanita lho. Oh, dadi nganggo mukena ya. Oh, ya wis. Dhuwure Oh, lagi sor. sarung. Lah nek wong lanang mati almarhum. Nek wong wedok mati almarhumah. Lah nek kowe? Aluminium. Oh iya, yo apik. Lah wong salat aku ngimami. Nggih. Salat yo nganggo ruko, cah jelut-jelut do salat kok. Oke, ruko 2 3. Ayo sing ayu ning tengah, sing ayu ning tengah, sing ayu ning tengah, sing ayu ning tengah. Kowe ning pinggir kono wong kowe elek kok. Aku ayu kok. Sing ayu ki Mbak Elisa kowe ngalah to Mbok De bareng kok sok. Oh, tipe aku Mbok De kan ngalah. Iya. Lah, gue mengenang masa lalu ya. Cecer terus. Nembang ayo nembang. Iya. Membiat mayan heman. Lah yo iki entuk-entukane awor aku bendina yo iki. Pripun? Yo iki entuk-entukane awor. Iki kan sing mbok ajari kae ning kos Iya. lho. Sing marahi kula Jeng. Suarane gandeng pelamyangan. Upama dadi bojomu cewek 3 ini beda-beda karakter loh. Nah, iki Bedane. carane wanita Jawa sing Wanita Jawa Iya, tulen, tulen. kalem, lembah mana. Iya, nek Wanita blasteran Prancis, trengginas, tandangi terampil. Terus aku apa? Aduh, blasteran Jawa karo gibas iki. Hate kaya wedhus lho. Jajal, mbek ngono jajal. Mbek. Lho persis. Kandhani kok.
Tapi tenan aku asline pancen blasteran. Ora apa ya, kon wedhus piye ya, Mbak piye? Jajal, mbek no. Mbek. Kayak aku. Jajal jinan. Aduh, lah Lah kono. Lah aku piye? Lah kono Mbak. Yo nek ngono upama nganggo ngono sikile karo ngene-ngene. Ora Mbak nah. Mbek. Oh, wedhuse njaluk kawin. Lah kok ya pas lho. Yo. Terus ke. Tapi aslinya aku ya blasteran lho, Mas. Blasteran apa ya? Tenan, aku asline blasteran Timur Tengah. Masya Allah, Tenan Timur kuwi, Tengah. tenan. Ora umur ora sombong. Ora umuk ora sombong. Sing tenan. Timur Tengah bapak apa ibu? Bapakku Jawa Timur, ibuku Jawa Tengah. Gak salah, gak salah. Oh iya, Bener toh? Timur Tengah. Bener, Bap. ah. Oh iya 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 iya. Timur. Bapake Lapindo, mbok Esgoro. Kok lapido to? Lapindo. Mbaknya rawa pening. rawa pening ya. Aduh. Nyaram yai noswan tahara. Ulang-ulang aku yo ngene iki. Beda Ya, nek sing iki kono. Dwijo, meneng-meneng iki Dwijo. Kok idu ijo to? Dwijo itu Lah, guru. Lah, aja nggo idu ijo malah luput. Dwijo. Lah nek kae dudu kae. Aku apa? Murid buta kae. Aku mbok padake murid buta. Ora gojek kok ya iya aja gawe ati, aja gelatimu. Aku mbok padake murid buta. Sampun toh aja. Aja kaya ngono lho, Mas. Ora. Atiku lara, Mas. Atine ngendi? Oh alah bubu, lali atine gak ditaleni, tak unjukne atine. Wes, Ati kok ben ndudukke. gak mlotrok. Ati ki biasane ning ndi to? Gak ning kene to. Kene, lah ya bener kene. Lah kok kene kono? Iki rempelone. Oh. Rempelo ku nek ora dikramake. Contone utama kae nek basa Oh, utama, ngoko. iya. Nek basa kramane utami. Utami. Lah prayoga kae basa Prayoga, ngoko. ngoko. Nek basa kramane prayogi. Prayogi. Rempelo kuwi nek dingokoke. Ngukur rempelo. Heeh. Lah nek dikramakno jeroan. Beda. Kok beda to? Kok beda to? Lho, kok ngeyel to kowe? Mau apa prayoga mau ngokone Nek kramane kramane prayogi. Prayogi. Yen Utama. Ngoko. utami. Utami. Yen apa? Rempelo. Yen rempelo. Jeroan. Kok ngeyel to kowe? Kok ada? Lho kok ngeyel to kowe? Lah karepmu piye? Astagfirullahaladzim. Penontonnya malah lho. Gak aku. Bocah upluan lho pada. Gak melu-melu aku. Wes aja kok mbok bolani baleni. Aja kuwi terus. Pianyo wengi kulan kuna wetan segoro ayo rempel Jeroan. Pelo. Jemberuan. Ayo. Om. Lar lan kidul alas hangkel. mentulane beda ya mentule. Iki iso swara wedok mergo lho sikile dikempit. Ngono kuwi. Oh, Dadi nek nyanyi lah ngene iki mesti swara wedok. Coba nek Iya. baleni. Nya. Kang kaliwat liwat. Lho. Dikempit jajal iki mekok, jajal. Ayo nyanyi.
Belambiang Hei! Sia-sia. Ngene iki nek telak komuter piye? Apa? Karo Bude. Oh, pangapunten Bude. Nah. Tepat kuwi pangapunten. Kok terus dicoke kono kuwi lho. Nah. Kok iso kayak iki kaya anu kaya kala jengking ngono kae. Iki jenenge raja. Oh raja. Raja kala jengking. Belambiangan Awas. Tanah San Lanang wadon handegani Mangaken susah hati Longgoh ring pasir-pasiran Sembur-sembur yang keredoan Manuk-manuk
luar biasa. Matur sembah nuwun Cak Ayu. Yuh, jane lok tenan. Mang Ayu Bagyo bersih dusun nggih, Mo. Iya. Wonten laladan gedangan mriki mugi tansah murah kabisdayanipun. Podang kuning. Mas Nggih. Derek, Dawuh. depan karo Gubuk Semara. Asmara. Dawuh saking Pak sinten kala wau? Oh, Pak Bapak Pak Suparmo. Oh, siap. Sendikani Rama. Iya. Ingkang pun piji nembang sinten menika? Anu iki jek kurban wingi jek kliwatan Sidireng surung Kurban sapi kalih kula, Pak. Iya, terus Etan omah musala tak weki sapi siji, kula omah sapi siji. iya. Wujude kotak cilik semene lho. Ngene. Sapi asli niku. Lah kok Abang tulisane Royco. Ning sapi asli. iya. Nggih. Ora dadi bawakane kaya Brahman. Lho iya. Kok yo kliwatan lho jane patut to. Jane. Patut banget Patut iki. jane kok yo kliwat Aku sanglir, wis ngono weh. Heh? Sanglir. Mosok sangklir? Dadi ora klebu aku. Coba tak tilikane. Kok enggak mau ah. Lah ngapain? Potek gentari kok. Ya ora ngono ku. Budalang aku pakai orang budalang enom. Oh, budalang nom. Kayak ora melu pisan rabi pindho ta pisan. Jibake wis rabi pindho. Ora Aku kabar. ditinggal. Kok ya ora kabar-kabar ngono lah. Wong kok kon kabar-kabar piye wong anane rabi mergo digrebek kok kon ngabari ya isin. Oh. Iki kan karo sing grebekan to. Dadi iki ora sah to. Ora sah genah viral ndek iki enek wong bar balik kaji terus kegrebek gak ya iki to. Bocah ya sih wilujeng kuwi. Ya iki lujeng. Ya kaya tak anggrek iki. Iya karo tetek ngrek iki. Ning ora apa-apa, awake dhewe wis melu ndongakno ngono ae. Heeh, muga-muga ora langgeng ya. Ya ora langgeng, wis muga-muga ora langgeng. dungane melelek. Lho sampean kuwi ndek bojo wis cantik kok widodari lho. Kaya kurang. Kaya milih gentari kudune kan ya aku. Lah kok malah milih kene iki lho. Pendatang baru lho padahal. Reng. Asline wis suwe ning angkane cemburuan, wis cemburu. Ora cemburu piye kene tawani apa-apa ya gerbuk janji tok. Jar tukokne omah, gur tukokne Madara. Iya, Lah ning kowe ya kebangetan. Lah piye? Lah ndek iki tukokno mobil ya moh ngenggo ngono kok. Angkong ki. Terus kan ngene. Lah ning kan Sinden kondang numpake angkong. mula disyukuri anane wonge panjenenganipun Pak Widodo mboten kersa milih. Lah kowe kurang apa Kurang to? bersyukur kowe. Karo aku kurang apa? Lah nggih. Tak tukane mobil anyar apik. Tak modi mesinnya tak ganti mesin jahit. Piye lho, buktine ya enak iki lho. Ki pas apa ora mobil kok mesine jahit. Ning kan iso nembang ya Cahayu. Oke, Alhayune, Masya Allah. Pemane aku condran ka buah apa Kang Gareng? Iki upama buah ngono ora gur kaya buah biasa-biasa wae. Iki buah pamijen. Apa kuwi? Pace. Kok sing rada apik, sing seger ya anggur apa kok ngono saya. Aja meri pace iki enek artine. Apa Kang Gareng? Pantes tur cek kli alhayune alah sungkem. Walik nyo, wek endi lho? Yo ngapunten kok malah kaku kualat nggo. Iya. Kene ya calon bojo nomor 3 padake. Nomor 3. Kabar ngangkah Widodo. Yo ora maido. Wong edian kabeh iki live streaming lho iki. Ora apa. Langsung podang kuning, aja ngrat bojo. Bojoku nang mah nganggur prapang dina kok. Kata ngantek roh rupane lari rasane bener Pak Dalang. Iya. Aku iki lho, Lah kok saged? ngerti dhewe. Ayo podang kuning langsung. Sragen apa langgam niki biyen sange? Ya sragen. Oh sragen langgam wong warga gedangan kok langgam. Sragen. Sragen. Nah, aku bablase terus cara Prancis. Notasi langgam hapus semua. Oke. Ganti sragen kabeh. Pambundute Kanjeng Raden Temenggung Haji Suparno. Nggih. Iki wis komplit. Mbak Elisa mau sing maos kanggo sapa kanggo sapa. Nggih sampun. Nggih ampun kesupan mungkin ki lali. Ora. Lah nggih. Ya kur ngelekne we. Nggih. Ya aku ya ngono kok. Separone dalan. Ya elingna wong aku wis tuwek kok. Ah, nek ngene perkara dhuwit ngaku tuwek ben lali. Nek perkara wong wedok aja enom. Aja kaya Ya jomplange. Jomplange ya. Kang kuning. Yo! Yo yo yo.
ta? Olahraga ben rada wangkik sithik ngono. Oke. Wong ki niru bojoku. Bojomu piye ta? Bojoku ya lemune meh padha kowe, bobote terus? 107. Ndek iki tak kon olahraga. Dadi pendak esuk tak kon lari-lari ben entuk keringet, bobote ben menurun. Ya, terus? Alhamdulillah wis 4 sasi kepungkur kuwi lari pagi. Teko saiki rung balik bojoku. Iki kowe bablas edan maksudnya piye ta? Ora ngerti, ning anggere nang omah tak poyoki tak kon lari pagi. Iki 4 sasi rung balik, mbok menungko balik wis kuru. Bojone malah minggat tiba iki. Bulina kancane. Oh, nggih. Tak pilihne Nggih sing padha ngoten nggih saumuran, nggih kesane nggih bodi ya padha ngoten kula nggih seneng. Ayo Bulina. Lagi bodine Beat Street, padakno kene body PCE kok. Lho kan padha kan? Iki body Beat Street ramping. Kowe lho body PCE kok padha. Aku ki demben ki ya ramping. Oh. Sok melu kene kuwi dadi kaya ngene iki mergo apa? Kayak para gerong-gerong iki lho. Doyan. Walah ning ya pas mendem ya, Dik. Oh, ya bener. Lali ya gua angger mangane lali kok. Iya bener ora dadi boyong apa wilujeng dalu, Jan. Nggih, wilujeng dalu Mas Gareng. Paring asma sinten? Nderek pitepang. Nggih. Kula Lina Rohmiati. Masya Nah iki Allah. celokane ora kaya Lisa maca celokane Lina iki. Lina, Li. Oh, iki asli Li nggih. Nah Mbak Lisa mau kan L. L. Nah iki Li. Li, Mbak Lina Rohmiati. Kuwi dalem saking pundi Cahayu? Asli saking Ngadirejo Wonogiri. Ngadirejo. Nek Nggih. kaya kenal aku modele. Iya. Kenal to? Yo turah hafal. Wong aku yo Gubuk Asmara. Oh, gubuk asmara ta? Oke. Nggih. Sisan gedang le Gubuk asmara. gubuk. Gubuk Gubuk. Bude. Budekmu kuwi. Wong wis tak meling lho Lin, kok Lina, nek Pak. Lina. Nek panggung nyeluk princess sak kono lho malah. Oh. Dek. Lina, Dalam. ojo ngono. Pripun? Kakak. Oh nggih. Kak. Gubuk Kakak. Oh iya. Kak. Iya, Dadi, Dek. Kak kuwi. Wis diweling wis dikek selawe kok Kakak lali Andin. lho. Kok nyelukmu lan Dedek kakak apa princess Kuwi malah. to celuk Kak. Sesuk kek. Ampun ah. Aku cek pengen melu yoga iki apik-apik, pengendange bocah. Ning aku gur meling pokoke. Apa? Yoga iki sirikan duwe pengenong. Pendak-pendak enek pengenong matek. Lho kowe kok melu kene? Oh, Keke ora ojo wedi. keke ora kok mate. Lah ngopo? Kena asam urat. Lah kok kowe melu kene? Ora apa-apa, tenang-tenang le. Engko tak anu, tak bantu. Sesuk mau gelem melu kene ijolan sing gampang ben kenong kowe gambango. Kowe kok marem matane Pakde. Miden to kowe kok. Pasti sing kono sing wis bakoh dongane ngono lho. Oh, yang ngono. Kak ya, Gubuk Asmara. Ya, Njake diulang. Gubuk Asmara. Nggih Mas Gareng lenggah matur nuwun nggih. Sopo sing ngomong? Pak Dalang. Nggih, Pak Dalang. Loh, sapa sing ngomong? Nah, iya ta, kowe tau jenenge cucukan tumbak kowe iki kaya ngono kuwi. Tumbak cucukan kok cucukan tumbak ki. Iya. Nek gareng wayang ra nganggo ngombe nek gareng wong ya ngombe-ngombe sik. Ah, nggih. Tak jagungan arek mantan. Yo, tarik.
dalu Mbak Sangik, Mbak Limbuk, kula ngaturaken sugeng rawuh dumateng Ki Dalang Widodo Wilis. Sak rombongan nggih matur nuwun sugeng rawuh dumateng sedaya para tamu, para pamirsa sedayanipun. Kula atas nami Ketua Panitia Bersih Dusun Gedangan nyuwun pangapunten sedaya kekirangan. Matur nuwun dumateng sedaya warga dusun Gedangan ingkang sampun bersatu padu sayuk rukun ngantos saged ngawontenaken bersih dusun gelar inggit macucal ing dalu menika. Kula lan warga dusun Gedangan ngaturaken matur nuwun sanget dumateng Bapak Haji Suparno ingkang sampun paring pambiyantu kangge gelar ringgit ing wekdal menika. Mugi barokah Allahumma amin. Kula nggih matur nuwun dumateng Bapak Haryanto ingkang sampun kersa ngajangi wontenipun pagelaran ing dalu menika. Mugi-mugi teratake laris Mas. Oh, iki kagungane kok. Jak iki kagungane terata karo panggung iki kagungane beliaunya. Pak Haryanto. Nggih. Kula nyuwun lancaran bersih desa larasipun pelok saking kula menika Pak RT Bapak Supar. Iki lancaran bersih desa. Iki mau Bapak Lutfi Nggih. Angga Pradana upama Mas Upik ngersakake prau layar. Siap. Pamundhutipun sambil jumeneng prau layar terus engko pelok barang. Semua saja berdiri. Siap. Praon. Yo kanca ning kisik gembira. Monggo lenggah malih bukani lancaran bersih desa nduk. Iya, lancaran bersih desa laras pelok patet barang. Sinambi lenggan. Ya, Cok. Kok bunang. Siapa? Lagune sing kanggo para muda. Menapa menika Rama? Sing nyanyi ya sing paling cantik-cantik sing muda-muda.
Mbak Elisa malih raketang pisan. Siap. Karo Hana Loka. Karo Mbok Demu. Ah, nggih. Iki budhe gentari napa budhe gentong lodong? Gentong lodong iki ya. Wasamu. Lah budhene kathah kok. Heeh. Lagu sing nggo memuda-muda ya. Inggih, siap. Apa lagune, Luk? Mugi Rahayu. Ya, Mugi Rahayu. Ya, Mugi Rahayu. Mugi Rahayu wis pinter sing Pak Haryanto sing kagungan dalem gamelane nang mburi nggo latihan Estu, terus. alhamdulillah. Nggih. Ini iki akeh pengrawit, ibu-ibu yo kerawitan. Nggih, nggih leres-leres. Iki yo kaya nggone awake dhewe angger hamil leren. Ayo Piai Putri ya repote nek teng mriku kok. Nggih. Mboten dados napa bagune nderek ngeleluri kabudayan. Iya. Nggih. Niki kompake apa ana Kompake cahayu? sing Piai telu sing kompak. Apa tembange nok? Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya. Siap, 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 siap. Coba kaya ngapa cok garape? Widodo Wilis. Jolis. Grup. Kesenian, reok, Ponorogo. Yo. Kon reok Ponorogo piye ta? Mesti yo iso nabi reok ngono. Iso. Ya, nggih, nggih, Jeng.